Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Zian Rahmatul Azizah saking kelas 8E badhe nembang tembang macapat cakepan dandang kula. Ngawruhana dununge wong ngaurip, lamun benjang yen sampun palastra, wong mati nang diparane, umpamakna peksi mabur, melesat saking kurungan neki, dateng pundi puru ing benjang, ojo konsi kleru. Umpamakna wong ing donya arson jotan bisa mulih marang jaman kamulyan Allah.